Rahasia kekuatan doa. Doa harus melibatkan 4 instrumen dalam diri kita. Yang pertama, instrumen hati. Doa yang punya kekuatan besar harus dilandasi dengan ketulusan hati. Tanpa ketulusan hati, doa tak ubahnya kalimat basa-basi yang tidak punya kekuatan mewujudkan. Kontradiksi antara isi hati nurani dengan ucapan, maka doa akan kehilangan kekuatannya. Instrumen kekuatan doa yang ketiga adalah pikiran. Pikiran digunakan untuk menilai dengan bijaksana apakah suatu doa pantas Anda ucapkan atau pantas Anda harapkan. Pikiran digunakan sebagai alat untuk menentukan suatu rencana untuk mewujudkan doa dan harapan. Pikiran digunakan untuk mengukur suatu tindakan, menentukan suatu rencana, dan strategi mewujudkan doa dan harapan. Tentu saja pikiran harus selaras dengan kedua instrumen kekuatan doa yang lain, yakni hati nurani dan ucapan. Sekarang kita sampai pada instrumen kekuatan doa yang ketiga, yakni tindakan. Doa harus dilandasi oleh kekuatan hati nurani atau keinginan rasa sejati, dan diikrarkan melalui ucapan, serta pikiran diarahkan untuk mewujudkan doa dan harapan. Namun ketiga instrumen kekuatan doa itu belumlah cukup untuk mewujudkan kekuatan doa yang ideal apabila tanpa diikuti oleh suatu tindakan nyata. Suatu tindakan nyata yang dilandasi oleh spirit, ikrar, atau pernyataan, serta pikiran matang untuk menentukan suatu rencana dan strategi efektif dalam mewujudkan doa dan harapan. Semoga ilmu tentang instrumen kekuatan doa ini dapat merubah mindset keliru selama ini bagi orang-orang yang sedang mabuk doa, yang tabiatnya selalu sibuk mengucapkan doa, namun tanpa diimbangi dengan usaha nyata. Tabiat manusia seperti itu, seperti menjadikan Tuhan hanya sebagai pesuruhnya yang harus selalu melayani ego manusia. Gusti kula ngaturaken sumangga dumateng wahyu dumateng eyang. Kawula di dalam surat Soskar Sari, kawula ujar dinten menika sowan nanging sowan dherekaken biswanipun sepindah dumateng Bapak Sabdo Lamit, Ibu Untari, Om Dono, Bapak Setyo utawi Mas Iswanto. Dapat dat menika sami sowan nanging pun sami sowan pasahipun dulu. Dateng resanipun Gusti ngamuga lantaran ngawontenaken sesaji wujuding Sekar Wangi kinantinan Wisangsanggan lan Surohayu utawi kinantinan Dupa Wangi. Kunjuk dhateng lesanipun para suci para wahyu. Sedaya kalepatan sedaya kekirangan pun sowan tasah nyuwun pangapunten. Duka kaping kalihipun biswanipun napak tilas pepundhenipun menika Ki Pemanahan Panembahan Senopati utawi Ki Juru Ngertani. Sedaya keluarga saged payomayem tata dadi tentrem kalih Rubida mboten manggih halangan setunggal menapa. Duka kaping tiganipun eyang kang wayah anggenipun malaksuan niki yen menika ngaturaken tandha bekti dhateng sanipun pepundhen-pepundhen niki ngawontenaken sesaji tumpengan berasa tumpang cemeng nggih.
tumpeng semeng kinantenan ingkung ulam sari bumbu rasul ulam lelembaran kunjuk dhateng ngersanipun para suci para wahyu utawi kinantenan buah-buahan niki mendo kepala mendo niki kalian maneh ngawotenaken sesaji jero kepala mendo kunjuk dhateng ngersanipun para pepunden kang lenggah wonten tapan niki utawi ngawotenaken sesaji buah-buahan mugi-mugi buah pisang sanggan utawi buah-buahan pisang sanggan lan suruhayu mugi mangke buah menika saged kawasela dhateng jiwa raganipun ingkang sami marak sowan inggih disesepuhi dening Bapak Sabdo lan Ibu Untari mugi-mugi sedaya putra-putra nggih mugi saged pikantuk buahipun wonten ing pertapan Gunung Mainaka kembang semampir semonten ugi Buntari lan Bapak Sabdo langit anjenipun ngomong dhateng putra lan wayah mugi-mugi saged kaberkahan dhateng sampun dipunden saged panjang yuswa tutuk anjenipun ngomongi dhateng putra lan wayahipun semonten ugi putra lan wayahipun kang boten saged derek sowan wis mugi tansah dipun berkahi tansah dipun ayomi dhateng kersanipun wahyu-wahyu utawi eyang-eyang kang lenggah wonten pertapan Gunung Mainaka kembang semampir pramila sedaya wau kula semangat dhateng kersanipun pepunden saged sami kadunungan wahyu sinebat wahyu kembang semampir utawi wahyu Jagamprit utawi wahyu Panca Purba Songsong Tunggul Naga Kyai Tajuk Makutha Mataran kang lenggah wonten Gedung Purbayeksa saged dumunung dhateng jiwa raganipun Bapak Sabdo Langit lan Ibu Untari utawi Bapak utawi Om Dono Bapak Setya utawi Mas Iswanto ing wedha menika mugi-mugi Bapak Ibu Untari lan Bapak Sabdo Langit mugi-mugi putra-putranipun saged tinambah kathah tinimbang saderengipun sowan wonten ing pertapan Bang Lampir. Nyuwun palilah nyuwun dinti. kunjuk atur dumateng para wahyu pertapan kembang lampir para leluhur agung ingkang sepindah yang agenis kakung putri Ki Ageng Pemanahan kakung putri Kanjeng Panembahan Senopati Soporo Garwa ugi Ki Juru Martani lan sedaya para leluhur ingkang dalu menika ugi marak sowan wonten ing pertapan kembang lampir. Ingkang sepindah kula ngaturaken agunging panguntin tansah kersa jangkung jampangi lampah kula sabrayat mugi saged dados daya kegiatan anggen kita nglampahi gesang menika sak tiba-tibane tansah pinaringan bejo wilujeng mugi tansah pinaringan wilujeng rahayu kang tinemu bondo lan bejo kang teka saking kersane Gusti jinurung kasengkaken dening para leluhur. Ngaturaken ugi agunging panuwun dene sampun tansah kersa njangkung jampangi dumateng anak-anak kula sedaya ingkang dalu menika saged marak sowan menapa dene ingkang boten saged marak sowan ingkang sami nyambung raos saking pidalem piyambak-piyambak ugi kula suwunaken mugi kersa nyarirani piyambak paring saberkah pangestu mugi saged dados jimat paripih ingkang andayani kasantosaning gesang kita sedaya. Eyang anggen kula matur ugi ngaturaken sedaya pisungsung ingkang sampun kasebataken kala wau saking Pak Tris mugi saged dipun tampi mugi dados srana anggen kula ngaturaken sembah pangabekti dumateng para leluhur agung para wahyu sedaya. Minangka jangkepi atur kula kepareng badhe ngaturaken sekar pangkur padha kaping 12 kaping 13 kalajengaken sinom gangsal 12 gambuh 57 serat Widatama yasan dalem Eyang Gusti ingkang wicaksana ngarsa dalem Sri Mangkunegara ingkang jumeneng kaping sekawan. Sapantowa yuning
kaget nikat reh manukut kukutan ning jiwaku yen mangkono kena sinebut wong sepuh lire sepuh sepiho awas ruruning Sinukmaya winahya nasapi sini pangkeme Pindo pesaten sumberno sumusupeng rasa jati nuladang aku tumrape wong tanah Jawi wong aku ngesi kondo Kepati Amar Suti Sudane Hawalan Nafsu Binasu Topo Broto Tanapi siang ratri amemangun karya nabyas ing
lumuntur lantarane sing sapa tamandinamu nugraha keming keprabon mekaten eyang yang saged klaturaken mugi saged dados lumantaring sang berkah pangestu tansah kajiwa kasarira dumateng kita sedaya mugi anak-anak kula ingkang boten saged marak sowan mugi jumbuh kang ginayuh sebodo kang sinedya dadi ingkang tansah pinuji lan sak paran-paran tansah nyandung nyampar sekar cempaka mulya pinaringan bejo wilujeng Prabu matur sembah nuwun. Godhong tukut langit tali karat ku mendongeng tawang tinundotan katon mangke arajeng gunung sewu jolo kabeh padha rumeksa angadangi mungsuh anulah penggawe sumingkir langkung tepi luput kang Sunang itu luput
Jin setan tatan tan wani ngara ing tujuh tutukan sino kang nandang sakit nek ono nek kurang iki ketanku kae. Jangan malas untuk selalu berbagi Tondo Tresno kepada para abdi dalem juru kunci yang merawat dan menjaga situs. Itu sebagai tindakan nyata terima kasih kita kepada para leluhur